Wengi iki nyong garap masak sambel ijo, sambel padang karo iwak goreng bawal dineneng kancane. Nah, iki penampakan nyong ngulik sambel. Nah, iki wis alus siap ditumis, Bro. Jan kemlinyis banget. Nah, wujud iki. Sambel lagi tumis wangi banget, harum. Iwak bawale wis langsung goreng matang wis lah. Terima beres nih nonton Rika. Nah, siap disantap wis mateng kabeh. Ikan sapu sing gawe iwake. Jenenge Mamas Ompong. Sambel ijo. Bawal goreng, nembeng goreng nyong ke. Duh kemlinyisen. Madang, Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Mantep tuh sambelnya. So, kembali banget. Enak banget. Mantap, Bro. Jan kemlinyis.